kala gumarang ulah dalan wonten paring dawuh penemban bejo kemayangan sinung ora kangelan laku jantraku lan pangobeting panemuku digugu karo wong Amarta. Noyanae Baskara titi mangsa dina iki bakal kelakon lebur papan tanpa dadi. Mungsuh penuwunku kabeh para wadyabala jem aja nganti kendhat gawe rusak marang Praja Ngamarta. Lajeng saking ngersanipun Kanjeng Rama Penemban. Malah wektu iki gandeng kuwi sipate buta, gedene sak gunung anakan. Ingkang mangka pinter ngajiman. Mlaku nuju ing Kraton Ndrawati, Bathara Kresna aja nganti tekan negara Ngamarta cegaten dalan. Yen ketemu malah prayoga patenana. Arca koblablis lanak jejegan. Nyuwun pamit Penemban sing ati-ati kecandak Kresna untal malang. Anakku lanang nggir Gatotkaca wonten paring dawuh Paman Sudewa saha Antasena. Anapa Pak Cilik? Yen tak pikir-pikir ngenani bab negara Ngamarta dilenggahi dening Begawan Wacana Dewa. Mungguing pangrasaku kok kaya bingung banget. Koko Prabu Puntadewa ngiringake Kakang Mbok Waradurpadi menggak kamurkane Kang Mas Werkudara kang sumedya ngundurake marang Prabu Bindirasa. Satemah Kang Mas Werkudara banjur nglokro. Tekaning ndata Kakang Mbok Waradurpadi dipasrahake marang Prabu Bindirasa saiki diboyong marang negara Parangrejing. Aduh. Banjur ngenani bab tentreming negara, aku mirengake pribadi. Tata tentreming negara nganggo sarana mateni Panakawan yen sing tuwa ya Kakang Semar yen sing enom Bagong. Kaya ngono iku mau nganti nglangut rasaning pamikirku inggih mangka Panakawan papat iku ora kena pisah salah sawiji. Agi Kakang Semar sak anake nandhang Cintaka nimbulake gegebluk kang ora bakal bisa nentremake negara apa meneh nganti ana Rajapati Bagong tumeka ing layu. Wis saiki ora prukukan gagasan mengko ndak ngombro-ombro. Njur murih prayogane saka penemumu kepiye ngono? Ya perkara wektu iki Ratu Waradurpadi digawa karo sing jenenge Prabu nek Bindirasa kemau wis dirilakake lahir batin, awake dhewe rasa melu apa-apa. Banjur mungging kapercayanku yen pancen Jawata marangake iku dadi jodhone Prabu ana lantrane Ratu kundur ngono. Mengko tekate yen pancen Ratu wis ora iso kundur temenan, ngladeni karo Prabu Kala Sereng wis tekate kadan mengko kepiye lek arep mikirke. Wong Jepang, ora njur kok njur wong Jepang. Umarak penemuku mau kae kok dirungokake. Wong nek cocok nek ora ya ora apa-apa kok. Kowe iki seneng ngomong ya sembrono nek dong sembrono nek ora ngono. Karang aku ngrondo ora patek normal. Lajeng saking ngersanipun Paman kados pundi? Saiki aku bakal sowan marang Praja Ndrawati, Gatotkaca karo Antarja lan Kakang Pati Andakawana tak paringake Jaganegara. Lan tansah ulatna sak laku jantrane Pendhita Ngamarta Begawan Wacana Dewa. Sendika Paman. Antasena, anapa lek kowe melu karo aku sowan marang Praja Ndrawati tak derake. Ing peperangan Kraton Ngamarta
Sauntatira Prabu Bindirasa kadhiraken ingkang abdi Kilurah Togog saha Kilurah Mbilu. Wong Agung Amarta manjing ing pamujan sawusnya nampi pangendikanipun ingkang Rama Sang Tapa Begawan Wacana Dewa. Kotapa kang tuwuh jroning penggalih Raden Sedewa. Prisa kawontenaning kraton Ngamarta ingkang ketingal Ngutawatosi sigra paring pangendikan marang para putra-putra tinanggenah pacak pabarisan angginaken kapraitnan Raden Sedewa saha Raden Antasena arsa sowan marang Praja Ndhuwarawati. Rajang tepasing wana diwasa griting Ancala pas wiyudadi minggawukir sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger arga gugur. Wis tumengking pucang ukir surya wis katon manjing bantala kawontenaning jagat peteng dedet leliweran. Udan ingkang ketingal ricik-ricik ing riku animbulaken trenyuh kekesing penggalih. Tumurun ing jurang trintuwisep ora perjaten sang Abagus kang kinali oboring saksana mung kumlapi lidah kelawan tatit senajan to dalan kang rumpil kanca kecentrari bebrundutan datan ginawi rasa. Kadereng daya-daya dumugi wonten ing Praja Ndhuwarawati. Sigeg ingkang pinuju lumaksana nenggih kang pinuju lenggah wonten ing Gampar Kencana Kraton Ndhuwarawati. Wong Agung Prabu Sri Bathara Kresna Kaseba ingkang putra saking Rai Raden Setyaki sumrambahing para wadyabala. Tatkala semono mulat pasebaning para wadyabala yayah piniak prisa ingkang Rai Sedewa ingkang wis minggas tinggil binatur kena. Sigra utusan ingkang putra Raden Samba kinen mapakaken piswanipun Raden Sedewa ginandeng astanira sowan ngersa dalem ingkang sinuwunata Ndhuwarawati. Sukmana kang linuwihung bawana langgeng sinunggi datan aurat. Ora sinangling wawasanipun Kakang Dimas Sedewa ingkang marak sowan. Sawise prayoga piswanira ana ngarsanipun Kakang padha kanthi raharja yayi. Nun kok tampi tangan kekalih pangendika dalem Kaka Prabu ingkang rumentah dumateng rayi dalem. Nampi pangestu dalem Kaka Prabu winantu ing karaharjan Risambikala. Mboten sanes. Ingkang rayi ngaturaken pabekti mugi kunjuk wonten ngandhap padha mawantu-wantu Kaka Prabu. Iya Dimas pun Kakang tampa kanthi bungah lumunturing pudiya pangastawa pun Kakang Tampanana. Dahat kacancang puceng weni mespa sranduning badan mawahana bawa laksana. Dimas Bumira Taluni. Samba nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Jeneng sira enggal ngaturna pangabekti marang pepundhenira ingkang nembe sowan. Apa dene Dimas Setyaki semono uga kula nuwun ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Ingkang putra ngaturaken pangabekti wong ngersa paduka paman Bumira Talun. Iya ya nggih, tak trima kanthi bungah pangestuku Genti Tampanana. Kacancang puceng weni rumesepa sranduning badan. Ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti wonten ngersanipun Kang Mas Sedewa. Dimas Garbaruci tak tampa kanthi bungah. Ingkang abdi semantun ugi kepareng ngaturaken sembah pangabekti Raden. Iya Kakang Udawa, tak petelake ana dada kendela padha-padha kula nundri. Sawise prayoga piswanira ngarsanipun Kakang. Rikala semau durung nganti purna pun Kakang imbal wecana marang para kadang sentana meduni para kawula. Animbulake kageting pamikiripun Kakang piyaking para wadyabala. Dimas Sedewa ingkang ngadhep kanthi tanpa kanyana-nyana. Kena tak gambarake sigra pengawak Braja Andamarsasi.
Narpada kamijil datan kendhat ageman ora tumata. Mula enggal matura ing kanthi prasaja apa diutus marang para kadang ing Amarta? Apa ngemungna kersa sira pribadi, Dimas? Nuwun sewu kalpatanipun ingkang rayi mugi pinaring agung samudra pasami. Awit ingkang rayi sowan ngersa dalem Koko Prabu tanpa cecala langkung rumiyin. Iya. Apa ngemungna kersa sira pribadi, Dimas? Nuwun sewu kalpatanipun ingkang rayi mugi pinaring agung samudra pasami. Awit ingkang rayi sowan ngersa dalem Koko Prabu tanpa cecala langkung rumiyin. Iya. Ingkang sepisan ngaturaken pabekti sampun kunjuk ngersa dalem Koko Prabu ing angka kalih. Ngaturaken kaulingan yen to negari Ngamarta nampi bebenduning Jawata, risaing para kawula sakit enjing sonten kaperlaya, sakit sonten enjing dumugining layu. Sangka panduganing ingsun ora ngamungake para kawula ing kukuban negara Ngamarta nganti rumambat tumeka ing Praja Ndrawati uga kaya mengkono. Ingsun dipriksa nang kaca paisan Jawata durung bisa paring pepadang apa srananipun Kakang bisa mbingkas marang retune negara ingkang ora kena disekseni marang sakpadha padhaing tumitah. Rikala semanten wonten satunggaling pandhita ingkang sagah sumedya ngruwat retune negari. Mboten wonten malih kejawi namung satunggaling pandhita ingkang peparab Begawan Wacana Dewa. Asal usulipun saking pertapan Guwa Kencana. Iya. Namung kemawon sarana iki kinarya mbingkas bebendu. Amujutaken sirnaning jalma manungsa. Inggih menika yen boten Kakang Semar Ki Lurah Bagong. Wasana karembak dening para kadang Kang Majanaka ngaturaken awrat yen to nyirnakaken Kakang Semar mila sagah sumedya nyirnakaken Ki Lurah Bagong. Mekaten Koko Prabu. Lajeng cobi ingkang pungkasan mboten kanyana-nyana. Wonten tamu saking negari Palangrejeng ingkang isining rembag nglamar Kakang Mbok Wara Drupadi. Satemah tamu menika wau klenta-klentu kaliyan kula tunedaya para kadang animbulaken perkawis. Dereng ngantos purna peperangan, Koko Prabu Puntadewa sampun mijil saking kedaton ngiringaken Kakang Mbok Wara Drupadi. Amasraken Kakang Mbok dumateng tamu wedal menika ngantos diunboyong wonten ing negari Palangrejeng. Mboten sanes. Menika ugi saking pambujukipun Pandhita Ngamarta ingkang kula aturaken ing ajeng. Milebab menika kula suwun kalih sanget Koko Prabu keparenga aniti priksa aneguh dumateng Jawata ing karya jagat. Pendhita menika menapa badhe nimbulaken katentreman? Menapa badhe nimbulaken kasangsaran menggahing para kadang Pandhawa Koko Prabu? Mulatori Sang Wisnu Bathara Nyamaguti Wikramanira risang yen katon lir sagunung-gunung yayati mangsa bumi kadangipun Kakang Dimas Sediwa kula nuwun wonten paring adhawuh yen miturut sangka dawing kaca paisan iki cobane para kadang Pandhawa pandhita ingkang lenggah ana negara Ngamarta ora bakal nimbulake katentreman nanging yen to nganti kesuwen malah bisa nimbulake bubrah angkane. Aduh Koko Prabu lajeng kados pundi anggenipun badhe ngitali bebaya ingkang sampun manjing wonten negari Ngamarta. Ingkang mongko menggahing ngriku sampun dipun akeni yen to menika tetungguling para Pandhawa. Dados suwing para kawula. Malah prayogapun Kakang bakal jengkar sangka ing praja.
kepingin pepanggihan marang Kakang Semar Badranaya. Bebaya kang manjing ana kraton Ngamarta bisa lebur papan tanpa dadi nanging seka kersane Kakang Semar lan saka kawicaksanane Kakang Semar. Kosok baline. Yen nganti ana kedadian Bagong tumeka mati. Mesti wae Kakang Semar banjur penggalihe peteng dedet kaya dene gegambaren jagat kang linimputing pepeteng. Keparing kang Raja Madung dawuh lajeng kados pundi ripaduka kula Kala Prabu. Dimas Sediwa lan Dimas Setyaki tak parengake nderek pun Kakang. Ayo padha nyaketi ing pedukuhan Karang Kabulutan. Nrih dhateng sendika. Nun swawi kula dherekaken Kaka Prabu. Sambo tak parengake tunggu negara. Ngestaken dawuh timbandan Kanjeng Rama mbinjing menapa kondur dalem Rama Prabu. Durung pati-pati kondur yen kahanan iki durung bisa tata titi tentrem. Nrih mboten sanes namung nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa, Inono. Mangsa Buddha putramu Samba Embanana ayo kongsi tumpangsuh pangaturing praja. Nrih ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Sagung Prawadya Bala Om Yang Gumuru Om Yang Gumuru swaraning prajurit salang tunjang rebut ducung angebeti pabarisan Pak Cilik Sediwa, apa nggih Rantasena? Wa Prabu wis nampa aturmu. Iya kaya wis ditampa aturku lan Kaka Prabu wetu dina iki wis jengkar sanga praja. Oh, Pak Cilik Sencaki nderek inggih kula nggih. Lah kok Angger Rantasena mboten kersa kepareng sowan wonten ing Praja Ndrawati minggas tinggil binatur kena. Aku ki soal iki wong goblok mongko dikundhangake yen aku iki wong ora patek genep. Mengko yen aku sowan mundhak dadi lingsem Prabu ing atase Ratu Binethara. Ngerehke para ratu kok ketekan karo wong edan ora becik. Mula aku trima tunggu kene. Ning wis kira-kira ngerti nek aku sowan ora iki. Durung tak aturake. Waduh wis. Ora ngerti nek imbuh jiwane wis ora komanan. Wis genah nek ora komanan nek ora nrembol. Wis aja kuwatir. Mengko bab kuwi sing tanggung jawab aku. Ha semeneng ra ya matur persasa iki jiwane imbuh semene. Ngono. Dikake gawean iki ngono dadi mengko cetha. Oh iki sing iki nyambut gawe iki sing nyambut gawe iki. Ngono dadi njur makna cetha. Lah yen kaya kowe upamane didhawuhi nyambut gawe apa? Wis jajali. Wong ora patek pinter. Ayo keplok-keplok raya. Monggo keplok genanek repot. Ate-kate ayo ngono-ngono.
Wong keplok kok jeming karo dengkul kira ya. Wis ora perlu kuwatir awitekno nyambut gawe apa ya, Lek. Wong aku ki wong luwesan kok. Ane ra nek ana para gawe ki tegese aku dikongkon rono mangkat, waton ana sangune ra ngono. Lah ya sing digolek ra mung untunge dhewe wae ora. Monggo ki penting genah arep tindak sangka ing Praja Ndarawati tindak ana negara Ngamarta ta? Ora nggih. Lho ana ndi? Bakal sowan ana ngersane Kakang Semar. Oh, lak perlune yen miturut ngendika dalem Koko Prabu, yen bisa wawancara marang Kakang Semar, Bagong durung nganti mati, bisa ngruwat marang sakliring Angkara Murka ingkang manjing ana negara Ngamarta. Nek ngono ki engko terus nang Karangabulutan. Iya. Ora nang Ngamarta, ora. Seka kene langsung Karangabulutan. Iya. Burung golek pengeras barang e. Anggo apa? Lha mengko nek nang kono nggo pidato rak ya. Koko Prabu ki ora mikirake bab anggone medhar sabda. Nang sing dipikirake mungguh ngruwating Angkara Murka carane kepiye mengko Kakang Semar sing bakal bisa ngiguhake rak ngono. Lah kok urusan pengeras, tuano aku arep golek ndang njaluk sangu juran. Kula ki ambak sing pados pun. Lha sing arep golek sencaki. Gawean kok ngono kok rewel. Ya nek pancen ngono ya langsung saka kene terus nang Karangabulutan ya sayo. Ora mampir ngomah. Kuwi mung karep-karepmu niate arep mampir apa ora? Awit pepanggihane Koko Prabu mesti dijongko supaya banjur rawuh bengi rak ngono. Mampir ora. Aku mampir winginane mampir ngomah nyelo-nyelo malah nyekel wong e. Wong wis pokoke ora usah tak katurke wong sing ora bener ngono. Ha mingin-mingini aku kowe iki sing ora-ora. Wong kok ngono kok ditiru. Ayo nggih Rantasena aku derekno bebarengan karo pamanmu Dimas Sencaki. Yo, tak tutake nek ana apa-apa mengko ngendika karo aku ya, Le. Senajan aku ana ngarep nguci wani ning mengko yen ana mburi njaga keselamatanmu tanggung jawab. Tegese gawean wong ki ning ngarep ora iso nang mburi lak ngono. Nang ngarep kabeh mburi ora cukup. Nang mburi kabeh ngarep komplang. Iya ora, Lek? Leres ngarak ngono. Njur saiki karepmu kowe ana mburi. Wis ben, wah penak. Ning penak ning baku. Tegese kepiye? Penak gawehane ngono ki tegese karo turu-turu barang ki iso. Ha soalé dikerobong-kerobong to. Dikrudung-krudung rak karo teturon barang iso. Baku nangger kleru ketara dhewe rak ngono. Ya mengko yen ana apa-apa mongso bodho tak tutke tindake Pak Cilik Dewa. Ayo Sencaki kula dherekaken kamar. Tata gati wisraya mangana anung nektra kadilir soroting surya mangeset pindha maruta nempuh Narita ingkang ngadang dalan ngaglah ngebaki dalan saka gedhening Gandarwa. Diktiya kala gumarang kelangenane Begawan Wacana Dewa.
rikala semana krembyah lir mandira saksana prisa barisan ing Dwarawati ingkang wonten ing ajengan Raden Sencaki. Wudatan sinangling ya jumangkah sangka papan jumenengira. Amarpeki Raden Setyaki mapan ing kono buta jem datan wenten kang sanya uninga Raden Setyaki kacandak den cokot patas kati manggane gereng-gereng suarane kaya gluduk mangsa kesawa untal malang wis Sencaki. Katon lir sang mangawur rumangsang tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gong esong tugel gulune Sencaki tak cokot sak kayange. Ora urung bakal dadi kelilip. Ora urung we bakal dadi pepeteng. Mongko atas ngendikane Penemban Wacana Dewa. Ora mengko wis sak kersenane pisan kudu tak pateni sapa sing belani untal malang. Aduh kadangipun Kakang Dimas Sencaki kowe kenang apa Dimas? Ora ngira yen tatas kati manggam Antasena pamanmu Dimas Sencaki tumeka ing pati. Butuhe ki arep mari apa ditangisi? Nek butuh arep mari ra usah ditangisi tak tambanane. Nen butuh tok tangisi wis kono tutukno, entek-entekno luhmu. Yes mangsa bodho nggih butuhe Sencaki bisa mari. Arak ngono. Mongko nggon gulu sing tugel. Nek ora aku ora ngerti lho obat gulu kok ngono kuwi. Gulu kuwi luwes. Pangan metu gulu. Napas metu gulu. Nek ming ora mangan tak kira ora apa-apa, ning yen ngombe mesti kudu. Mongko kuwi dalan banyu ora. Nek ngantek tugel sing nganggo ngombe apa sesali? Ha tugel kewer-kewer kok ngono e. Ya mangsa budhu tambanono. Hayo ngalih kowe tak tambanane kok. Aku tak weruh. Ah aja ya ndak tiru-tiru kowe ora kena diwuru sapa-sapa tak tambane dhewe. Ha kejaba nek malah upama to bojone Pak Sencaki weruh kuwi mah tak duduhke carane nambani ngene supaya ndang mari sesuk nek ana apa-apa rak dhewe yo bisa praktekke ngono. Nek kowe ora ana paedahe ora weruh meh tiru aku kowe. Wong edan. Nek diweruhi kok ora oleh. Utawa iki rahasia ra duduh-duduhke kaya sing ngerti khusus sing nambani. Iya. Nek gulumu tak tugel tak tambah ora. Semangsa bodho arak ngono. Angel kan. Tatune kaya ngene ya. Coto iki. Nek nganti ora iso tak tambani ora iso urip. Wis jali. Apa ora kapiran. Kocapa den sranane marang Raden Antasena Raden Setyaki saknalika gregah nuli wong.
kadanira prangkon tetariranira yen to kacandra risang wirangetu mandang piye lek mari sampun nggih kula menika kenging menapa wangune ana sing nyokot tugel ki mau kula menika saking rumah kula namung kesupen tilem dengkulmu mlecet tugel takono mak cilik sedaya kae ana ora sing nepung-nepungke aku ora iso pulih kowe iki njur lah kenging menapa mbok menawa tapak tilase ana sing rubeda wis prayogane ngene wae nggih pamanmu Dimas Sencaki iguna supaya bisa mangerti sapa ingkang rubeda kene mripate tak leletane sungutku ya ih mengko mbok menawa weruh nah weruh apa lek wonten denawa ageng ayo kuwi sing ngirigoda kowe wis kono maju wah mangke kula majeng tugel wis aja semelang tak sambunge meneh wis kowe sing maju wis aku sing botohi ih Sencaki kok kuwatiran kok ngono ora patut sing mempeng ora apa-apa ih ana sing tanggung jawab kok angger karo aku wis mesti kelakon wis ana laramu mengko pokoke mara nang nggonku tak tambanane wis gratis iku ya Wisraya tumrekut mangajab ing mungsuh kapisanan sika mangrempak ing kunarepa Sencaki weruh aku ora weruh apa dudu Sencaki kowe ingkang wani gawe pitenah wani gawe kacinta kaku manuta tak rampungi nyawamu ora tedeng aling-aling pancen nyata malah yen perlu aja ming kowe kresna kon ketok mrilik kelakon sigar dada bawu sawang seko kaduan kok wani kok kerangkang-rangkang kowe lek. Inggih. Butanipun langkung ageng mongko digdaya. Kula jotos mboten temomo. Kula dipun getak jawah. Majeng malih kula jotos mboten temomo kula dipun getak malih. Ngantos perkawet kados pundi anggen kula badhe saged ngendih kridaning yaksa. Wong goblok kok kowe iki. Wong ki angger gedhe lemu kok ngono kae jane kalahe gampang. Gampil dos pundi.
Angger ora mangan tenan angger tak ora pakani mesti kalah deh. Malah mesti biak-biakan kok. Mangan ning aja tok nai lawuh, bingung. Wong kene le omong temenan kok kono tanduke sembrono. Lah ana wong kerang kok urusan lawuh kira ya. Mung ngetan ngulon. Aku ndelok le lemu kono iki kemalan panganan. Nggih. Engko tak undurne nek kowe rawani kono mundur kono ayonane. Ngatos-atos nggih ngatos-atos. Nang bola-bali kowe kok. Ayo sencaki mrene kelakon tak untal malang kene mangan aku kene. Kepapak keprangguling mungso bawatnya bentar sing maju iki sapa? Antasena aku. Kowe sapa? Jenengmu asline sapa? Kala Gumarang. Kon ketok mrene sencaki tak pangane ora mung sencaki sak kersenane. Panganen aku. Nyo mangan aku. Panggerat doyan mangan ngati-ati. Enak ora enak dipangan. Ayo ge dipangan. Kok kowe sing maju. Angger gelem mangan aku ngati-ati wae kelakon tak rimari ana buta tak blebek-blebeke tenan. Dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune awakku gupak lendut tok kene maju meneh kene mati aku kok malah dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune awakku gupak lendut tok kene maju meneh kene buta semono gedene ngesak banggula kok ming siji. Ngkarange ndum-ndumane ya ming kuwi. Sambat to gene iki tak sempal-sempal kalah karo kowe kok ngotot-otot irungku. Ane ora tak etet-etet irungmu kowe ora kalah-kalah pameran demai iso mangan mbang gulaku mau tak jogoki ya. Ayo tak colong wong tiba. Waduh cilaka aku. Ora ana banyu nggo adus malah mbang gula siji dijukuk. Monggo kecut-kecut legi. Ini aku separuh. Len nguris. Wah, ora gelem mundur ngate tak blebek-blebeke meneh nggo lundutan mau. Ora mengirung sing tak betot ilatmu barang. Wah, engko nek kabeh-kabeh dibetotot entek-entekan keterangan sing rada nyemelangi malah anta senane tak aturake sang adi penemban
menawa lakuku ditemoni Sencaki karo Antasena. Bagus salesri nenggo busananira katuna sang andana. Anakku lanang nggih Rantasena, anapa Le? Buta iki mau banjur menyang endi? Aku sing maju rasa kesuwen. Dheweke bareng tak piloro krasa lara terus lunga ngono wae. Lah nek mak cilik Sencaki telaten ming jakan teman-teman. Wong semono gedene jotose ming gedebak-gedebuk. Ning bareng tak reka tak pasangi kala sikile kena kabeh loro, niba tak parani tak blebek-blebek nggo lendutan. Terus jedindi lelik kae wonge. Mangsa kalah Rigen larak ngono. Kadigdayan karo Ragan kalah karo wong Rigen. Iki. Waton bisa Rigen, kene bisa mikirake carane kepi bisa ngalahke mungsuh, ngono. Dadane waton kendel bagbuk-bagbuk, ha padha karo ngantemi kasur. Semono gedene, agek aku memeng. Ah gedhe tenane butane. Iya. Lek saiki gandeng wis mundur. Aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha tata-tata nututi Koko Prabu lumawat ana ing Karangabulutan. Yo. Mengko sawise ketemu marang Kakang Semar, kepiye ngendikane Kakang Semar yen tok ana dawuh saka Kakang Semar Badrana ya kudu ditindakake, tak estake. Ayo Lek Sencaki mangkat yo. Monggo, Gir.